Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan channel pada kesempatan kali ini. Bagi yang melihatnya, saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kesehatan oleh Allah. Dengan ini setelah lebih halal mampir ke Rembang ya, mriki. Rembang Kediri, Ngadiluwe ya Kang. Kediri. Oke, kok koyo ngetri manten. Aduh. Beh. Nah. Sing diterne sinten to, masyaallah. Weh, ngenteni sing sabar. Masalah Muhammad. Kurang ajar iki dagelan. Ya salam. Ini aduh, seru. Wis tua jarane ngarak manten. Aduh. Biah. Kurang ajar iku. Mantu. Endi, Pak? Waalaikum mantane. Kok ndak digonceng piye mantene iki? Kurang ajar dagelan, ora ngoten ndak hiburan kok. Pokoke grup ngeten iki paling seru. Nah ini dia ini. Ayo Pak Muji. Konangan Pak Muji, konangan. Mari cokot-cokotan ki mang. Nah, sitoke anu yo kok sitoke ngejori lho. Mary Bunda. Pak Jam kek mau yo. Aku mah karo takmir wajib kan golek wong wedok mlebu. Kamar mandi gitu. Ya siapa ayo? Golek, taman golek, mboten nang sampeyan wedok gitu. Lah iya. Wis donge metu aku. Lho, emang mandi. Lah Mas sampean nang kamar mandi. Para hadirin pengiring teman-teman Kakung Putri yang terhormat. Ya, nggih terus. Monggo selamat menikmati jangan yang sampun dipun Direkon kok sediakan. nek kono linggo kono lho. Lah Uti wae Uti. Mak Martin nanti Mak Martin. Ki mantene kok pisah ki piye ki Uti iki, Ti? Gonggo dadi tenang. Mas kopi lho Mas. Monggo ngopi. Boten. Ti. Sampeyan mboten ten mriko? Amit ya, Bu. Nggih. Dagelan. Kong kula dereng salaman karo Kakung kowe. Kong ngaturaken daya kalepatan. Nyuwun lepat. Ah, keseruan nih ngopi. SSS yang ngopi. Yang tape. Selawing lebak dhewe. Mantane itu ngelak kok luwe. Ngelak. Lah mantane lanang kok iso ora anu ke piye lho? Kong. Kopi niki amit. Yang ngopi, yang napene ijo. Tape ijo dari Kediri. Manis. Seperti yang bukan dalam. Lah. Oke. Mantap. Sayange mantene Kakung kok ndak ngladeni kopi. Lah Maha Meru. Lah. Dalem. Monggo yang es, yang ngopi. Nah niki, Ma, mantap Ma ya.
Wis pokoke jan jos. Ah iki. Hah, mantap. Ngono ya. Ma berarti rung mantap ti sampean rung disekseni ya. Mboten ngopi? Ngaten. Jan. Monggo yang ngees Pak Jam Kang ngopi. Kakung Hadi, Kang Rahman, Pak Muji sampun ngopi. Ngoten, matur ingkang kagungan dalem. Nggih, matur ingkang kagungan dalem. Banyu putih. Karaman banyu putih. Jenengan apa? Air putih. Lah nika banyu putih. Dedek, iki diterik gelas Nggih. Nah. Halo sayang. Hai. Duduk sini. Ya Allah, ndak ngantuk toh? Adap sini toh. Cantik. Kelas berapa sayang? 1. Ke. Yang nguti. Nah. Wes kakung iki ra nyedeki uti Ridwan kok wis maput engko. Kong. Piye lho, Kong? Lah ya direwangi mau unyer-unyer, Kong. Hei. Wes, engko sokno neh. Karo iki aku tak gedean. Lah, iki mesti yo, Ndang. Apa ngrogon apa? Rokok nyangoni paling. Alah, rokok. Apa jenenge? Padiamsa. Lah. Masa kan belum betul panen pari ya roket dijumpai ini. Allah, nggih kok. Untung lho ora gatel, Kong. Bah, iki artisena iki metu iki. Seksi perepotan nek. Apa titi? Allah, sampean mau lho tak cedeki giwar-giwar panggah epret toke. Oh. Sayur. Sip. Nah, oke. Terus karo apa jawane keluar kabeh. Wis metu kabeh. Mulai dikeluarkan. Oke. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya monggo-monggo yang ngopi. Yang es. Niki desa Rembang, Kong. Dalemipun Bapak Wandi Ngadiluwe.